Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa kepanggihan ing piwulangan basa Jawa. Dinten menika kita sinau babagan sesorah utawa pidato. Pasti kalian sering weruh krungu sing jenenge pidato. Pidato yaiku ngandharake ide utawa gagasan ing sak ngajengipun tiyang kathah. Ngomong menehi ide gagasan nanggapi wong akeh. Terus perangan bagian-bagian apa bae sing ana nanggon pidato, ana pembuka, ana surasa utawa isi. Terus ana panutup. Pembuka biasane salam, terus sapa aruh. Terus sapa aruh biasane wiwit saka sing paling dhuwur, sing pangkate paling dhuwur. Misalnya neng kabupaten berarti bupati, neng sekolah berarti kepala sekolah tekan ngisor. Terus puji syukur. Lajeng surasa utawa isi sesuai tema. Temane misalnya Agustusan, berarti dibahas babagan Agustusan. Lajeng penutup kudu njlentrehake sing jenenge nyuwun pangapunten, kok menawi anggenipun matur wonten kalepatan ana salah. Terus apa sih pidato kuwi tujuane kanggo apa? Kabeh pidato mesti ana tujuane. Pertama paring informasi, memberi informasi. Terus kanggo pangajak. Misale ayo padha resik-resik. Nomor 3 ana hiburan. Menika ancas saka pidato. Terus apa baik kang kudu digatekake nalika pidato? Salah bawa, pertama salah bawa sikap. Nalika ngadeg kudu jejeg. Terus swara kudu cetha, ora seru, ora lirih, nanging cetha, jelas. Aping 3 ana basa. Basa kudu sopan nalika pidato. Bapak ambil malih pidato yaitu dan rahake ide atau gagasan yang sangat sengipun tiang kathah. Terus perangan atau bagian ono pambuko, suroso atau isi, wasono atau penutup. Terus ancas atau tujuan pidato mau ono informasi, pangajak, terus hiburan. Terus kang kudu dikateake nalika pidato yaitu solah bawa, suworo boso. Mengatakan pertemuan dinten menika babagan pidato utawi sorah kangge kelas 11 kangge tugasipun damel tulodo pidato diserat, dipoto, dikirim ten ane bapak. Matur nuwun ingkang saged tepak andharaken bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.